Sugeng enjing bocah-bocah, pepanggihan malih kali Bu Guru ana ing dina iki piwulang basa Jawa. Mugi-mugi bocah-bocah kabeh tansah diparingi kesehatan lan tansah diparingi berkah dumateng Gusti. Ana ing piwulang dina iki kita arep bahas mengenai piwulang bahasa Jawa teks berita. Wondene kompetensi dasar sing arep kita pelajari dina iki yaiku menelaah teks berita utawa pawarta. Dene tujuan pembelajaran kita yaiku siji, memahami yang dimaksud teks berita utawa pawarta. Sing kaping pindho, memahami wujud berita. Banjur sing kaping telu, memahami ciri-ciri berita. Sing kaping papat, memahami unsur-unsur cerita. Nah, pada pagi hari ini kompetensi dasar yang akan kita capai adalah menelaah teks berita. Dan tujuan kita setelah kalian menerima materi, kalian bisa memahami apa yang dimaksud dengan teks berita, lalu memahami wujud berita, memahami ciri-ciri berita dan juga unsur-unsur berita. Lalu berikutnya, langsung saja yang pertama kita akan membahas mengenai apa itu teks berita atau pawarta. Teks berita utawa pawarta yaiku katerangan babagan prastawa kedadean bab kang wis utawa lagi kedaden. Ya, jadi teks berita ini adalah sebuah keterangan atau informasi mengenai sebuah peristiwa atau kejadian atau suatu hal yang sudah ataupun sedang terjadi. Adapun berita utawa pawarta digiyarake kanthi cara lesan utawa tulisan. Jadi berita itu disiarkan melalui dua cara, yaitu secara lisan ataupun secara tulisan. Lalu yang berikutnya, wujud berita dari cara penyampaiannya, yaitu yang pertama adalah lisan. Pawarta lisan yaiku pawarta sing dicawisake sapa bae, ateges warta sing dicawisake langsung saka sing ngerteni pawarta tumrap wong kang diwenehi pawarta. Wujud berita berupa lisan adalah berita yang langsung disampaikan oleh orang yang melakukan kejadian. Orang yang bersangkutan langsung dengan peristiwa. Lalu sing kaping pindho, wujud pawarta sing kaping pindho yaitu cetak. Pawarta cetak bisa awujud majalah utawa koran. Wujud berita yaitu yang kedua berbentuk cetakan. Ini bisa berupa koran, bisa berupa majalah, dan sebagainya, tabloid. Lalu bentuk berita yang ketiga, internet. Sawijining pawarta basa Jawa utawa pawarta basa Jawa sing dicawisake lewat media internet. Nah, iki wis ora asing maneh, ya. Berita bisa kita simak lewat internet, biasanya lewat website itu
wujud berita yang ketiga, yaitu berita melalui internet. Banjur sing kaping 4 yaiku wujud pawarta siaran. Wujud pawarta siaran iki padha samya kanthi liwat lisan, ananging mbutuhake media kanggo nyawisake pawarta menika. Ini berupa siaran. Nah, sama halnya seperti wujud berita secara lisan, tetapi kalau siaran ini menggunakan sebuah media. Misalkan media televisi, media radio. Itu adalah wujud berita berupa lisan tetapi dengan menggunakan media. Sabanjure kita arep nyinaoni tetengere pawarta, ciri-ciri berita. Nah, ciri-ciri berita itu apa saja? Sing kaping pisan, pawarta ada dasar kasunyatan kang kedadean. Kaping pindho, pawarta iku ora mihak pihak sapa bae. Kaping 3, ora mertentangake unsur sara. Kaping 4, ora ngemot hoax, hasutan lan fitnah. Ora nonjolake unsur kekerasan. Banjur ora ngasorake piwulang kang lumaku ing masyarakat. Banjur tata bahasa lan kosakata. Nah, iki ciri-ciri berita. Yang pertama, berita itu berdasarkan kenyataan yang benar-benar terjadi. Lalu, berita itu tidak memihak siapapun. Jadi sifatnya umum. Lalu yang ketiga, tidak mempertentangkan unsur sara. Yang keempat, tidak mengandung hasutan dan fitnah. Yang kelima, tidak menonjolkan unsur kekerasan. Nah, tapi sekarang ini banyak sekali berita-berita yang memuat unsur kekerasan. Maka kita harus pandai-pandai untuk memilah-milah informasi, ya, mana yang baik buat kita dan mana yang tidak baik buat kita. Banjur tidak orang ngasorake piwulang kang lumaku ing masyarakat. Nah, tidak menjelek-jelekan ajaran yang berlaku di masyarakat. Lalu tata bahasa dan kosakata yang digunakan itu juga menggunakan bahasa baku. Unsur berita utawa unsur pawarta. Nah, unsur berita iku atau krungu yaiku 5W plus H. Ya. Nah, W sing kaping pisan yaiku what. Yaiku jelentrehake babagan apa kang ana ing pawarta iku. Ya, what artinya apa? Nah, kita itu menceritakan tentang apa yang terjadi. Sing kaping pindho, who. Nah, ana ing berita yaiku njletrehake sapa tokoh kang ana ing pawarta. Siapa saja pihak-pihak yang mendukung atau pihak-pihak yang terlibat pada berita tersebut. Ya, yang di atas tadi what itu tadi apa yang terjadi, siapa yang melakukan. Banjur sing kaping 3, when yaiku njlentrehake wektu prastawa ing pawarta iku. Kapan? Ya, peristiwa itu terjadi kapan? Itu sing kaping 3, when. Kapan? Menyatakan waktu kejadian berita. Banjur where.
di mana? Njlentrehake papan panggonan prastawa di mana kejadian tersebut terjadi. Why? Mengapa? Yaiku nuduhake sebab musabab kang njalari prastawa. Mengapa kejadian itu bisa terjadi? Sebabnya apa? Ya, apa yang menyebabkan peristiwa itu terjadi? How? Yaiku njlentrehake kepriwe prastawa iku kedadean. Bagaimana? Kepriwe? Ya, bagaimana peristiwa yang dalam berita itu bisa terjadi? Nah, bab ingkang Bu Guru arep sampai ya ana ing dina iki ngenani teks berita. Nah, bocah-bocah, muga-muga apa sing Bu Guru sampaina siki dina kiye kowe kabeh bisa paham. Nah, menawa kowe durung paham, ya bocah-bocah bisa maca ana ing buku ya bab 3 ya disinaoni maneh ya utawa diputer maneh videone kanggo ngukur kabisan utawa sepira adohe bocah-bocah paham materi iki. Bu Guru arep tugas. Nah, yaiku tugase wacanen tulodo teks berita ing buku halaman 38 nganti 39. Banjur golekana lan tulisen unsur pawarta kang ana ing teks berita kasebut. Nah, jawaban ditulis ana ing buku, difoto banjur dikirim maring nomor WA Bu Guru paling telat jam 3 sore. Jadi tugas kalian hari ini adalah membaca teks berita yang ada pada halaman 38 sampai 39. Lalu carilah dan tulislah unsur berita yang ada di dalamnya. Tadi ya yang 5W plus H. Ya, di mana, apa, siapa, kapan. Ya. Lalu kalian tulis di buku dan dikirim ke WA Bu Guru. Di ulangan dina iki Bu Guru pungkasi muga-muga kowe kabeh tetep semangat, jaga kesehatan, akeh ndonga supaya pandemi iki cepet lunga. Matur nuwun, Gusti berkahi.